Selamat pagi bolo, selamat hari Minggu ya. Seperti biasanya kegiatanku dino Minggu ya kuwi resik-resik ya bolo ya, kora-kora, ngorai gelas, ngorai rodong, lebar kora-kora, terus nyapu-nyapu dapur ya bolo ya. Dapurku reweget ya mergo. Gila tak saponi sik. Gila reweget gak percaya. Dino Minggu nanti bolo, aku ya wis ngene iki bolo, resik-resik dapur, terus nyaponi omah, delok ndah omah ya reweget. Ngiri omahku cedhak papringan, makane larane bendino numpuk. Bar nyapu omah terus lanjut nyapu emper, delok ndah emperku ya reweget iki. Ya godhong pring ngene iki bolong nglumpuk kuwi. Lah bar nyapu aku terus apa njikuk beras. Lah gila njikuk beras adang bolo, adangku seti ae wong manganku seti ya wong sitok gila. Mari adang terus dikususi ben apa ya ben resik no, nek gak resik engko kena kuman kotor kabeh wetenge sakit. Mari ngono dicopne, agak dicopne apa ya gak iso mateng. Lah barono terus ngumbahi motor masih gak udan ya panggah diumbah ya bolo ya, mergo reweget kena debu-debu yang membandel. Wes engko tak lanjut part 2 ya, tak lanjut engko barono apa makan bolo seperti biasanya.